Lah kok saiki kowe barang dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngono tau nek. Tau nek wong kere, wong gedibal. Sadar diri, Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha. Wah, menungso ora tatanan. Tambet-mbet kok saya ora kuat rasane Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong. Mengatasi Bagong wong kere loro saudon terus saurupane kok muman-muman karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngonekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Kapokmu kapan kowe? Oke, ora sampe melu-melu kowe. Ya. Tanjangane dhewe. Aku labur adiku ya Toi Pati kok, Tru. Rasa semelang nek ming dunaunake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unake sik. Ngopo kok nagih? Aku sing utang wis santai kok. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Pono kawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak ning jopo ya. Nek jopo ana, minggat sisan kana. Ora wedi aku nek ming ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditesik nggo aku kok. Oh iya, Dok. Ana aja mulih sikik kana. Cuma jonggo kendaraan dhewe-dhewe mulih sikik kana. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Alali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunek Kresmana apa? Piye? Rada edan. Kresmana kuwi sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngopo to? Nek ana piyayine ngono kan nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kana ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gedewa Bathara. Hei, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusane wong Ngastina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Merko nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang loro temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka manek kira-kira ana sing barengi rembug. Mung suwe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sama nar jajar karo Bagong. Oke, rak masalah. Lu jual, gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean. Sakniki kita takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Apa-apa? Lho Lesmana. Kendher ora? Lho. Lho arep kendher kene iki anak ratu. Alah, ora tak dadamu ni anak ratu anak wong anggere kendher ya kendher ngono wis beres to. Wong nyatane ya kendher kok sampean geger. Tur sampean iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial ora tau entuk kanugrahan ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang nyakun duwe kewajibanku disambaya ngendang loro temen. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak butung. Oke. Monggo dadi pepalangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Slet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Slet iki wong desa. Adimu Bambang Slet anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkat dadi mantu ratu iki ora melek mripate kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye wae? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Ing Mangjat kurdo serumah bangga. Dian dadak suluk bareng. Men serem kok. Lho, ora cocok.
wis ben. Mas, nek sampean unek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek, arep tau unekke wong gedibal, arep tau unekke wong kere, memang itu faktanya. Dan aku ora bakal nesu. Nek sampean unekke bapakmu kan ngilo karo cengele, cengelmu kuwi. Bapak kae wong tuwa lho. Kowe ora sak penake unek-unekke bapak. Aku anggere bapak dudu unekke iki rasaku. Ora trimo tenan. Kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cengle. Mbok kowe iki sadar, Bol. Loh. Bol sapa jenengmu? Bol arep ditang sapa nek ora Bol? Jijik. Kok kok Prabu sampun mangke malah minggat boten kajen. Menuh. Ora. Lho rasane iku ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelikke karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupalen dodowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok gleleng ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Ning Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora klakon. Sprene aku isih mancing ning watu. Nanti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring penake ora jama-jama. Bagong edan nang. Hah? Pirang taun kok dadi Nahendra, ora klakon apa sing tak jajake. Semar mbiyen yo melu ketayaran. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere, kaya ngono taunake. Taunake wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing makarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni ae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes ngene. Rasaku ki gunung tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Aku waleh ya. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Are ngapa weh? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadete ning Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidane ing Baladewa, menang boyong endang karo temon. Ayo, sempalan pundhake kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, krincungan sikile. Ayo, boyongan endang karo temon. Oke, metu jowo, ora ketitawa kene perkara pati.